mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oi, sapa-sapa kok. Asem lah. Tenan. Tenan. Ah ya kesel yo. Ah dadak ombeni barang ngarep karo Kartomarwa dadak merno-merno. Ora sampeyan melak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati ora sapa. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Waduh. Mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soale aku nek konangan mah tak keplak yo kok. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari nak